kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. sarta pawa loting ranu tresing karsa tresing karsa miwadening kanyut Niwang Sukmana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning Tembalang ta rasane aku ling omah teng Klonthong Bapak piye tole sampeyan lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndhe omah nek ora mbok dawuhi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur aku ki anakmu lho Pak aja duwe pikiran sing kaya ngono lungguh nang dhuwur Pak ayo Bapak lungguh nang dhuwur gareng lungguh nang lemah ora kaya ngono iki togong sia-sia lenggah nginggil Pak lenggah nginggil kali kula tak benake mik iya matur nuwun nek wis mbok keparengake dole sampun Bapak sampun wilujeng rawuhipun Pak pangestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku Mas Gareng wilujeng seta rada mundur ketutupan bokonge Semar slamet tekaku le cah bagus pangestune wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Mas Petruk wilujeng slamet Gong pangestuku tampanana ya le niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe ndayana ing kasantosan ampawa ana kasantosane lair batos kula iya sampun ngantos kejoting penggalih margi dinten iki kula nembe semangat Pak syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah neng uripe dhewe nggih lah saiki malah aku tak takon karo kowe kok ngundangi wong tuwa monggo bareng tak cocoke karo Gareng ya mbok undangi Petruk ya mbok undangi
Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngrembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Merga niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ha ta, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakal padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Nggone bapak keneng ora, Pak? Nggonku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak bapak piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Karo wong tuwa ora is ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipeng-pengke. Wong ki nek piknik ki nek wis cukup samu barange. Ora sok diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki areng rembug apa, Gong? Aku jane nek jaluki lakon ngene iki asline susah lho, Tru. Lakon kok Bagong bangun desa iki amargane kowe sing gawe kok ya tok gawe terus mlebu streaming. Ya wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ah iya. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ra ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu, aku mau disebutke. Aku pengen bangun desa, Pak. Ngandel ora rak malah bengok ta. Kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga? Apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras? Apa papan liyane? Kabeh, Pak. Kabeh. Tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora. Aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem. Wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal. Sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh. Sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njara langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning
tumrap kanggo kebutuhaning masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong aku mesti ketok. Ngebyake para warga ora mung ngebyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik le. Wis. Genduren rung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana genderen, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang pedukuane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, kaya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo sebati. Ha iya. Heeh. Ha iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becike. Maksude arep tak luwihke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ha tak tentrem dusunku. Ngene Gareng kuwi dusune sanggon-gon cah nom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asline nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaking negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh Sinoman do ngedum. Ameng mlaku kok do dindlok-ndlokke. Ngeget-geti wong nyam. Sapa-sapa dilalake ora. Ngono, cagak tuwaking negara. Mula kepinteraning cah nom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kaya aku lho, cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis tak percaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, iki jenenge udu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Iya.
Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku nek ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana Pak, oknum, aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi, bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara sok kapan arep rampung? Iya. Mula nggon aku iki, Pak, arep aku duka. Ning apa jenenge iki? Apa, Tru? Awung kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik kok. Ngerti aku. Anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke apik-apik kok gleceh. Pak. Sing dirembuk ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nek ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ha, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhewe malam Jumat kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ayo. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksude sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus keramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Wah iya. Waduh, saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku ning arep dhewe ning mburi. Oh, ning jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek maem ki suwe, Tru. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mama sego suwene ra jamak-jamak. Mama ngiwa rung lembut, mama nengen rung lembut, mama ngiwa rung lembut. Ndentane dombeni. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. weh Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tuk sing nang isor wit ringin. Dol desa ana ngadem le lho, Pak. oh iya iya Sing endi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang to, Pak? Kudu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. weh Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyonoki. Terus tiba-tiba ki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara walang,
ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksude piye? Aku iki muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono apa ya? Esuk utuh-utuh bojoku urung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem pernah Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu drsana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak? Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Nah, aku arep nyuwun prisa karo Bapak. Nek Bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki mbiyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor, udu. Doktor, udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak trorak urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa ki ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Lah nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Waduh. Papane neng kayangan. Kayangan Suralaya. Well, ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah, budak ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan ki. Wis kelet-ket biyen.
Apa kuwi yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ah dudu ye, ha iso ora. Mandul tanpa cendelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, heeh. Paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang isor. Ah iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok ya. Kandan-kandanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Plemertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita kasilering asamirana amri tutuk sirahe Sekar Maya ku ngas kan danyorun Motar lali ayo kowe. Apa itu cakapane? Mawe raras. Renaning driya. Sulo kok karo ngentut. Saedan kan. Nek guyu-guyu mar. Rasa diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Mbok. Kene mung tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa ki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Kowe iki ora tau suluke kok suluk. Mbaya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Ya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Bapak kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh Plemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balikke kula. Wih, oh menehi jam tangan ru bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut. Alexander Christine Hakim ngantil raimu apa piye? Ora kowe ngapain digluk-digluk ngantuk kok? Ora. Alang ya.
Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho, Gong, arep ngopo kowe? kula aturi jaga ajang sing jembar, sega sing kathah, rawe-rawe atas, malang-malang putung, mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Lha iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora syarat ora adong kok. Pelem 40-an Pertangga jiwa 40. pertangga jiwa lan jambu Dipakusuma, Dipa Nirmala kula ora trima. Dene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Saiki kali bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala. Gong, sabar Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Loh, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembugan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira nekseni ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene tok malah keloro-loro atiku. Oh, alah nemoni lelakon apa ta ya. Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar wi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke, wah tak peluk kowe. Asli tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu mar. Saking ambaning cangkemku. Aku iki nang ngambok langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong ning kendel. Parandene nalika semanten ora semanten Badranaya. Amangsah semedi malah dining. Nalika semanten tanara ingkang pindheng kejawi amung rawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka. Sumlorot saking dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru kaget kang samya mulat. Blegegekugek sadulita mel. Bathara Guru Padhararja sak praptamu Manikmaya. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat. Pangestulun tampanana nala garing kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur Pukulun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan puniki sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Semar ginakaken daya aji pameling
angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cemadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegegek sakdulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya inggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala iya mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cemadong dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat-syaratane Bagong. Syarat-syaratane napa? Syarat-syaratane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala ulun jaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Ponokawan Bagong yen Semar ora gelem nyembah yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Ponokawan Bagong dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan.
Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru. Bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke pelem pertangga jiwa lan Jambudipun Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan keloro-loro terus yo. Kakangane kok diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tetenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong Jambudipun Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelem pertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Aming sebut nek narapidana kok banggane ora jamak. Ajake penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapat arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gentone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katae kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nameng umuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki?
Kargae sengsaraning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong siji kok tangane papat. Oh, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong, preng apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku ki men gleleng e. Tak sewake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe las malang-malang tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuatan kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngene. Celeng tenan kok Cak. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoni pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal sih, mengke kula nututi karo sampean. Ya kendel ning nganggo duga-duga wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel mah. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa, kecemplung neraka. Apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambuté tak. Cukur sisan. Budhe mben Bapak tok terke cukur to, Pak.
benerke wong. Heeh, takon muhake. Ora dadi rambuté brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok Kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep omeng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng Wah. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sak Bagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah tuku lemah yo ngombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk. Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amangar gayeng tok nanggap campur sari sak dagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben rapopo. Ngono lho. Aku ki kadang-kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong traca. Saru traca, sakepenake dhewe. Ning kadang-kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang-kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ah iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Ah. Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Yo bali yo terus. Memang ngejak bali ora betah kok. Lara-lara ya atiku truk. Aku nek ora betah iso setruk tenan iki. Bagong ngomongane wis kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasahe karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis sasa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani, Pak, aja kuwatir. Aku yo belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya.
Tangane meledak kok sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku Kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. oh iya. Kaya kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL Klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga Laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon ambing-ambinge dipejet. Engko napa-napa. Heeh. Kuwi nek dipejet biasane sok yung ngono. Terus metu macet. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya truk mulih ya truk. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Heeh. Engko nek dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nah nyetel tuku ana pulsa ya, Tru. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel anu kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik. Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Heeh. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan ngudece adine ngene kok nesu. Alah. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku maning nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ra ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Kowe kono, Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathoke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan karo wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Heeh. Wis ngono ge mangkat, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga Laras WL Klasik komplit. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wow, ora mung sing miring ora mung kendange. Sing ngendang wae miring. Apik Pak pokoke. Nyetel engko mung kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko mung kari mejet nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ya, Tru. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya. Nek arep kepengin gerajakan cara Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Aku tak mangkat maju nang pabaratan. Bapak men nyetel CDB. Ya. CDB. Ngono ya, Pak. Ya sing ati-ati ya Bagong. Ning nek kala aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa? Ya sak iso-iso tak tandangane engko dadi kira aku kuwi wong loro saudon telu saurupan.
Thank you.